sapa muta'alim min halihim sangking tingkai hadirin yang wong atau halim nas min halihim sangking tingkai nas isara dalika ing labete mengkono-mengkono takodum utang ngerti, iki aku kudu maju, nak orang maju kok beritahu kebah terus budi susu, aku tak mau jadi budi tarba, aku tak maju ya. Karena kita tak gitu, ngerti yang kudu ini maju, aku tak maju wala yukimulan orang ngedekan kisopo muta'alim orang atau ojo, wala yukimulan orang ngedekan kisopo muta'alim orang dekake ahadan ing wong suci min mau diiki saking panggonane ahad gawene aja ngusir kowe ketangi-tangi aku tak ngene kowe lunga mboten teko keri yo teko keri kok malah ngusir sing disik pas kowe sing pen cilik nang ngene karo kono sing aku tak singane sing mburi aku biasa nang mburi kok mboten. Jadi itu aja ngedekake ing wong siji saking panggonan lungguh. Fa in ansara go mongko lamun milihake ing muta'alim. Sapa wairuhu liyane muta'alim. Lan yuk bil mongko ora nrimo sapa muta'alim. Mongko dhewean pika mawon. Yang beri pengawalan dipilih hake delek-delek sik kene kemasalahan apa orang nak upomo wis aku tak ning kene kowe sing ngarep ono dimilih ke lan yo ben mongko aja damak kripo ek tidakan krana arep manut bibine Umar kelawan sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhu illa ayyakuna kejaba yen to ana aniku pitak dimihi ing dalem majune muta'alim illa ayyakuna yen to ana illa ayyakuna kejaba yen to ana aniku pinta diwiki ing majune muta'alim apa maslahatun kemaslahatan kejaba nak bareng iki aku lekan maju aku tak maju ayo dengan kanggo maju mawon maju karena nak gelem maju kok kemaslahatan nak dia maju kok liyane gelem maju nak dia ora maju jenengan sing kanggo ning mburi aku ning mburi rawani kejaba nak upama gelem maju niki ana kemaslahatan lil hadirin bareng wong kang padha teko. Au amarahu utawa perintah ing muta'alim. Sapa asengu guru bidalika kelawan mengko takdir. Utawa perintah ayo sampeyan ngarep. Sampeyan ngarep ya conto, guru gelem maju. Iya, rapat-rapat nonton. Ayo, ini yang RT-RT yang ngarep. Untuk yang jadi lembaga-lembaga ngarep. Di tokoh-tokoh yang ngarep, jadi ngasih ngajin. Yang tua kok malah nguri, marah-marah itu nom. Jadi ada penghormatan. Kecuali kalau kita lihat ada penghormatan. Walayak risulan orang lungguh sapa muta'alim. Ojo lungguh sapa muta'alim. Piwasatil halakoti yang tengah-tengah kalangan liane do mumpung ngene kabeh mah teko njogo ning tengah ya nek iso ya aja illa idaratin kejaba krana darurat kejaba darurat nak darurat ora apa lha apa dene iki aku manggon tengah supaya kok liane gembel-gembel aku ge bisa ngebaki tengah dadi orang yang pinggir kabeh. Tapi oleh ilang mereka coba darurat pokok oleh manggon yang tengah kalangan kerana ngei contoh marin sendiannya. Walaya jenisulan orang lungguh sopong ta'alim. Orang lungguh tau jelungguh
baina sahibaini ing dalam antara wong loro. Ana wong loro sing kepenak kok dhewe teko njen tengah yojo. Aja lungo ana ing antara wong loro sing wis kepenak lungguhe bibaini intimah kelawan tanpa idine wong loro. Wis aku tak mbarekne ya, ora apa-apa nek diidini. Jadi bebe ini ini kan tanpa idine wong loro. Wa in fasaha wa in fasah. Apa ini ya? Fasah apa? Lan wa in fasah lan lamun misah sapa hak sahibe ini. Lamun misah utawa benggan. Wong loro kok benggan, laku krana arae muta'alim. Ya kok ada mongko lunggu sang talit upama wong loro mau sing dikene mau kok misah. Misah. Mongko mutalit ceteko tunggu ing tengah nek wadun. Wadun malah ngumpulno sang talit nafsaku ing ayu talit. Niku ya dadi kok cedak kene wis kene tak aja ngedos-dos dikumpulno. Toto kromane lumbuhi muta'alim kaitane indah bahagia. Faslun utai kata faslun wayang bagilan prayogo aizan halik kaya mengkono-kono adem kang ada yang dhuwur ketangan saya seliwat apa ayat adabar yento gawe toto kromo sopo muta'alim gawe tingkah laku sapa muta'alim ma'arif kotiki sartane koncone muta'alim kalau koncone ya tetep lihat kalau cah titik biye kalau wong tua bikar sing rodok-rodok umur rodok okeh biye sing gede-gede kalau sing sebaya umurnya bodoh biye ini kukudul diadab di toko-toko wahadiri majlisi saiki lan pira-pira wong kang nekani majlis pengajian saya wa hadiri majlis saya iki lan pira-pira wong kang nekani majlis peluduhane guru tersah dadi tetep diadab nalikane karo kanca-kancane fa inna dalika mongko sak temene mengkono-mengkono ta'aduban ya ta'adab iku ta'adubun arang tata krama ma'asa iki sartane guru dadi duwe adab de tata krama kanca yo termasuk padha karo adab maring gurune wasiyanatan lan wasiyanatun lan ngrek arang kreksa wasiyan atulan angka lima sedikit maring gun pelungguane syah wayak udah lam yen tolungguh sopo muta'alim atau kali ayat ada termasuk adab nek termasuk prayogane wayak udalan yang telungguh sopa muta'alim baina yadai saiki ana ngersane guru ngersane kiai lungguh kok atok datal muta'alim ini kelawan kaya lungguh wong kang belajar jadi wong kang belajar
Jadi kaya wong lungguh blendat lungguh ning awake gurune ya kudu sing ati-ati. Nabake sampe guru. Lah kok dadalmu aline ora kaya lungguh wong kang padha-padha mulang. Padha-padha mulange biasa, lungguh biasa, jejer biasa padha gurune. Nek dua santri, santri kudu sing hormat takdim. Wala yang fa'alan yento orang banterake sapa muta'alim. Wala yang fa'alan yento orang banterake muta'alim sautagu ing suarane muta'alim. Raf'an kelawan banter bali gon kang banget ojo bengak-bengok. Ojo bengak-bengok. Menegoi ni hajatin saking tanpa hajat. Walayan hakalan yento orang guyu-guyu, orang geguyu, orang guyu sopun ta'alim. Walayan sirolan yento orang ngekeh-kehake sopun ta'alim. Alkalama ing pengucap ojo kakek ngendikan. Menegoiri hadatnya saking tanpa hadat. Walaya berasalan yento ora dolanan sopo muta'alim. Ora dolanan biadihi kelawan tangane muta'alim. Ojo dolanan tangan wala begoiran ora kelawan liyane tangan. Wis aja dolanan. Ngaji yo ngaji. Ora disambi bujek sampeyan mboten. Lah ngaji ngene sakel kabeh yo mesahi. Arep dolanan opo ora yo mesahi. Dadi iso perhatian. Dadi ora dolanan pal tangan lan liyane. Wala yang tafita lan yen to ora nolah sapa muta'alim. Walaya tanggungannya ke orang nolak-nolak sama ta'alim yaminan yang mengun dengan mengun atau nolak mengun dengan wala siman orang nolak yang jiwa orang nolak-nolak jiwa dengan menegoy hajatin saking tanpa hajat dan orang hajat itu apa? Celuk ya enggak apa aku jilah kunci ini sih aku mau telat nah jilah kunci lah minggu jadi rame minggu rapok karena akan hajar sih balik aku lu balik ono sopo muta'alim nari ngaji on itu muta'alim wongkang ngadepake ngadepake rai ini, ngadepake rai ini mutawat jihan wajah nanti oleh itu mutawat jihan wongkang ngadepake ilasai ini maring guru nanti kan ngaji mandengo maring guru nyawa maring guru musbiyan terwongkang ningkringake ning merhate ake ningkringake untuk merhate ake sopong talib ilang kalam iki parek-parek pangendikane mu'alim kita tokoh ngelih jadi nalikane wis mlebu ana ing wul panggil majlis ya kuwi aja kakek ngendikan aja kakek guyon aja bengak-bengok aja dolan tangan aja dolan liya-liyane lan aja nolah-nolah kejaba nak pantes ana hajat itu buat nopo-nopo. Faslun utawi iki kono pasal. Wa mimmalat iku setengah saing barang. Yu ta'at kadu kang den kukuhake kang den kuatake. Apa al-iktina'u oleh nemen-nemen nih bihi kawan mah
sesuatu yang sangat dianjurkan untuk menjaganya. Iku alayak ro'a yento ora moco sopo muta'arim. Untuk ramah itu ojo moco muta'arim ala syaihi ingatase guru. Ojo nyetoke, ojo nyoroke nengene guru segera fi hali sulil kalbin fi hali kul fi hali sulil kalbin seri ing dalam tingkah ketungkule antine syah. Jadi nanti kanek guru ini kok gak ada masalah gak bingung gak semrawut ojo maju sih ojo ngati rulus sih. Jadi nalikannya guru gak susah gak ketungkul gak bingung ada masalah mongkok ojo maju sih. Wa milaliki lan bosene syah. Ki bosen ki wis ki nek cara mriki ki ora mut. Wa milaliki lan bosene bosen syah. Wasting fariki wasting fariki tinggalin makan itu tadi wasting fariki wa gomigi lan susai wa gomigi oke sami wasting fariki susai susai guru wagom migi lan tekesi prihatin guru wasting pari lan susai guru wagom migi lan prihatin guru nalikannya gek susah gek prihatin wafak migi lan bungai guru waju migi lan luwene guru luwe kok ngelah guru wa apa sihi lan ngelake guru. Jadi, teman-teman, itu kan ojo ngaji dhisik nek gurune gek ana masalah, gek susah, gek banget susahe, gek banget senenge, gek ana gek duwe gawe gek seneng banget utawa gek ngelak utawa gek ngelak kuwi ojo ngaji dhisik. Wa nu'asihi lan ngatuke syah. Wanu ansi gilang ngantu esa. Wakol kini. Wakol kini. Lan abot esa. Wanah widalika lan sepadane mengkono-mengkono wanah widalika lan sepadane mengkono-mengkono hak suh li kolbin suh li malaligi wasteng peri wakobin akhir ini memang nyata sembarang yasuk kukan dati rekoso kejadi abut alaihi ingatase mu'alim utosyah. Aw yang na'ubu utawa nyegah insyah. Aw yang na'ubu utawa nyegah apa ma insyah. Aw yang na'ubu utawa nyegah apa ma insyah min kamali fuduril qalbi saking sempurnane hadiri ati. Wan nasyati lan tengginas utawa semangat. Nah, ini kan ada masalah apa jadi orang semangat
ora semangat adine ora hudur ketok-ketok nang is wis lanange. Wa ayyal tanimalan yen ton jarah sapa mutalib berusaha golek isa mutalib. Aukotin ing pira-pira wektu. Aukotanasati ing pira-pira wektune semangate sah. Dadi ambre gure ngalapo ing pira-pira wektune nanging kek semangate guru. Wabin ada pikiran ikut dengan saing bila-bila toto kromone muta'alim. Wabin ada pikiran ikut dengan saing bila toto kromone muta'alim. Ayatahan malah utayento betah-betahake. Betul, yang betahake utayento nanggu untuk betahake sopo muta'alim. Betahake jamwata saiki ing wangkote guru. Ikwan pada guru waktu akal kikiran Allah ini tingkah esa. Tapi saat ini aku mau guru sebenarnya tiga lupa. Tapi sejarah itu masa detik guru ini kayak apa bentuk ini asmu guru gaya ini unek-unek ini ibu sabar ini. Sampai aku berpengar ngalap ngilmu ngalap berkahi. Adik apa ke buk menolong ini jadi dalane guru iso ngeki iki digedak-gedak kok mal oi pancen iki dalan panen kudu kalau karo muni-muni guru yo dikuat-kuat kene nanggung jan pada saiki su yo khalqi lan Allah ing tingkae sah walayu sabdi kulan nyentok lak bay walayu sabdi kulan nyentok orang nolak sopok mutalib ingsa darika ing mengkonut jahwah tasyah jahwah kalesu al-khalqimah anmula jahwah tiki saking oleh netepi mutalib. Waktiko di kamar ini lan nekotake sempurnane mutalim mutalim waktiko di kamar ini nekotake sempurnane mutalim atau sempurnane syah waya ta'awala lan yento nak wilake sopo mutalim nak wilake angen-angen mutalim nak wilake li'af aliki maring pira-pira perbuatane mu'alim utawa syekh. Iki kiai kok nindaki ngono iki napa ya? Wis dianggep positif. Wa aqwa lan pira ucapane mu'alim utawa syekh. Alati rupane af'alan akbar. Dahiruhaka utek lairi, lairi alati. Nak ditinggalin perbuatannya kalau nggak dikali itu jadi orang tetap les, orang tetap syariat. Nih buk menowo, niku temiku kanggo santri nak wilik panalis HP, ojo nak wil, dan nak wil tak jadi gaya lagi alfa satu rusak, umpama niku akwal itu alat terbaik akwalan, afalan akwal, dohir kamu teh per dohiri akan itu al-fatihah. Nak wilat takwilatin ing pirabat takwilan sohihatan kang sohih. Ini dianggap itu takwilatin sohih. Iki mbok menawa iki mungkin orang itu rupahan apa karpe ngetak kesana dunia waktu kesana VIP kok ngerti kau ngerti apa mbok itu juga api. Fama yuk jiju mongkok, fama mongkok
sama mongkok sama yuk jadi mongkok orang ngapesake sama yuk jadi mongkok orang apes sopok mu'alim kesek sama yuk jadi mongkok orang apes sopok sek andari kasangin mengkono af'alan akbar ilang kolina taufiye kejobok kelahan cipi epi tulung. Seorang guru tidak akan berbeda kecuali tidak akan bisa melakukan akalan akalan jenis kecuali dengan kolina taufiye cipi epi tulung au adiwiyu uto ora ane taufiye wa idha jafahu lan alikannya wangkot wangkot lo mangkot ke utang ngangasi ing muta'alim sobat saya khusyai namanya guru kok muna-unanya santri wangkot ibtada'a mongko ngalitono sentalim buah yang muta'alim bil iktidari kelawan gawe alasan ila saya kemarin guru ini wa adhiran mertelak nosok wa adharulan mertelak kesom muta'alim berarti anak danda yang sakit dosa ikulahu kedwin syekh wal atabalan pemanglah pemanglah utawa apa ini atabah pemanglah utawa tuduhan iku alihi ing atase muta'alim gitu umumakan itu dosanya dulu ini aku yang nanggung jawab aku yang nanggung padalika mongkok utawi mengkono-mengkono padalika mongkok utai mengkono ayat ahamala adab sing bisa betah-betah ke ngadepi guru ngoten iku iku anfa'u bisa dadake luwih manfaat lahu kedue muta'alim bid dunya ing dalem dunyane wal akhirat lan akhirate wa angkor lan bisa bersihake lepal bisa ini maring atine sek ati ati guru wafat kol insyaallah tidak akan bisa al-fatihah a'udz billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudhiuka ma'ala tanihi fardur ilayya inda hadati ilayhi wa latam tanihi ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaudhiuka wa atubu ilayk. Alhamdulillahirrahmanirrahim.